roh ilahiyah ngepasi iso lagi. Ya iso dadi wong apik. Lah ngoten niku mulane nek kepengin nampa hadroh apa menapa ilmu rahasiane Allah yang rahasia itu selalu mesti selalu yang terbaik, selalu yang manfaat. Maka jalan yang paling mudah yang harus ditempuh adalah takwa kepada Allah. Allah Ta'ala dawahkan wonten ing ayat surat Al-Baqarah ayat kali aku solong dosa kali dawahkan wattaqullaha wa yu'allimkumullah. Ittaqu pada takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Wa yu'allim lan mesti bakal mulangi sapa Allah kum ing sira kabeh. Ngulangi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Jadi lek wong niku pengen oleh ilmu sing terbaru, data yang akurat, tidak melalui kabar berita sing teng celomet. Niku Allah sing akurat. Carane nyuwun pirsa teng Allah, ya takwa. Lha wong maksiat ijik sedina ping 1000, salat istikharah terus oleh jawaban. Iki sing dadi wali kota A. Ngono wis kudu dalil. Akhirnya sikoroh politik, gitu ke? Kepentingan sing kepentingan duniawi urung diresiki. Orang wedi karo Gusti Allah tapi wedi kelangan duit, wedi kelangan jabatan, wedi gak njupolo, wedi iki. Wedine ora wedine Allah, wedi liyane Gusti. Allah jenenge ora takwa Allah kuwi. Takwa duit, takwa jabatan, takwa bojo, takwa anak, takwa sawah, takwa toko, takwa pasar. Ora takwa Allah. Iya betul sakit nabi ilmu. Wonten hadis sana dawaken ayat sana apa hadisipun Rasulullah dawaken man amila bima alima warasahullahu ilma malam ya'lam. Man utawi sapa wong iku amila gelem nglakoni sapa man bima kelawan ngelmu sing setitik pun bima kelawan apa ae alima kang ngerti sapa man. Saman ngertine napa sithik? Bab salat, sama lakoni salat. Sama ngerti zikir, sama lakoni zikir. Sama ngerti nopo, sama lakoni. Mengke warosa mengke mesti bakal maringi hu ing man sapa Allah Gusti Allah maringi ilma ma ing elmune barang lam ya'lam kang durung tau ngerti sapa man. Barang siapa mau mengamalkan ilmunya, pasti Allah akan memberikan ilmu baru yang sama sekali dia belum pernah tahu. Nah, dikilah berarti napa ajeng ombo saking Allah Ta'ala to. Lha kok ora panggah ilmune mulek kaya panggah teori ekonomi John Locke, teori ekonomi iki ora enak perkembangan mulek kaya kepiye ngoten niku. Nggih. Coba to cari terobosan baru. Terobosan baru ke pundi? Wong wa ma'utitu minal ilmi illa qalila. Seliramu ku diparingi ilmu sok kala mung sedikit banget. Lha pengen oleh ilmu sing akeh ke pundi? Nyuwun sumber ilmu sing hakiki yaiku Allah Subhanahu wa taala. Mulane ya kudu ngamal miturut perintahe Gusti Allah, bertakwa. Wonten ulama asmanipun Yahya bin Ma'in. Yahya bin Ma'in menika termasuk salah setunggalipun imam sing terkenal. Niku dawuh ngeten nek. Dawuh ngrasani cara Jawa. Yahya bin Ma'in rahimahullah dawakan At-Taqiyu Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari. Ngeten. Faqala Ibnu Hambal libni Abil Hawari. Ya Ahmad, hadisna bihi hayatin fi kayatin sami taha min ustadzika Abi Sulaiman. At-Taqiyu ta wong sing takwa iku Ahmad bin Hambal, Ahmad bin Hambal wa Ahmad bin Abil Hawari lan Ahmad bin Abil Hawari. Ahmad bin Abil Hawari niku termasuk ahli hadis nggih, termasuk ahli hadis. Akhire faqala Ibnu Hambal Ahmad bin Hambal iki mireng rasan-rasanane ngeten iki. Terus soan tengene Syekh Ahmad bin Abil Hawari.
Faqala Ibnu Hambal Ibnu Abil Hawari. Ibnu Hambal bin Abi Anapa matur dateng Syekh Ibnu Abil Hawari, mature ngeten jenenge padha-padha Ahmad. Ya Ahmad. Syekh Ahmad, mbok panjenengan kersa paring hadis, nyritakaken hadis sing panjenengan midanget langsung saking guru panjenengan. Niku Kiai Abi Sulaiman. Faqala Syekh Abil Hawari lajeng jawab, "Ya Ahmad, kul subhanallah bila ujbi." Enten hadise enten niki. Guru kula nate dawuh ngeten, "Ya Ahmad, he Ahmad, kul ngucap sira subhanallah bila ujbin." Subhanallah mudhnia ngono ning bila ujbin kelawan tanpa membanggakan diri. Subhanallah, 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 subhanallah tanpa membanggakan diri. Kadang-kadang kalau jenengan lek iso wiridan kethu terus cek bangga, aku saiki wis iso wiridan rodok suwi gak kringgingen kaya biasane. Oh, bawa wong-wong kuwi wis ki wiridan dilu wis padha ngaleh lho nggih. Kita khusuk madhep ngulon wiridan tapi tiba-tiba ngrasani kancane ning mergo ujug. Pesene Syekh Sulaiman mboten ngoten. Ya Ahmad, kul subhanallah, muni ya subhanallah, oleh muni bila ujbin. Faqala Ibnu Hambal. Ibnu Hambal lajeng dawuh, nirake niku wau, subhanallah. Muni ngoten. Subhanallah. Tapi oleh muni wa tawwalaha bila ujbin. Oleh muni dawa, tapi bila ujbin, bener-bener tanpa ada rasa ujub. Wis dihayati betul. Lajeng faqala Ibnu Abil Hawari, Syekh Abil Hawari dawuh, nek sampan wis ngoten pun muni subhanallah pun boten ujug baru kula critani. Sami'tu Aba Sulaiman yaqul, guru kula Syekh Abi Sulaiman dawuh, idza iqtaqadatin nufus ala tarkil asam jalat fil malakut wa'adat ila dhalikal abdi bitara'ifil hikmati min ghairi an yu'addiya ilaiha alimun ilman. Niki hadis. Ila iqtaqadat tetkalane wis tekad, wis metu bundelane, wis napa jenenge, wis duwe niat sing kuat. Apa al'an nufusu piro-piro ati duit niat sing kuat ala tarkil asami yang ngatasi ninggal piro-piro dosa. Lek ati ini kuis duit tekad kebiasaan ninggal dosa jalat mongko bisa pertelo utawa jalat mongko bisa manjing apa nufus ati manjing fil malakut ing dalam alam malakut. Hati ini gue bener-bener wis gak kena dosa. Nuku ibaratnya kaya antena parabola sing gak kaling-kalingan wet. Nuku iso napa madhep teng planet satelit sing pundi mawon saged. Nuku iso maca siaran sing teng napa TV Australia, TV Prancis, TV pundi-pundi saged masuk. Nggih. Lah beda lek nek parabola kaling-kalingan napa blarak klopo ala niku mengke siarane nggih ora karo-karuan. Angge mboten. Kene handphone kok kaling-kalingan gunung nggih. Ditelepon yo ora kenek. Paling ana jawaban di luar area mboten. Niku napa mergo kaling-kalingan. Ati nggih ngoten. Ati iki lek kaling-kalingan dosa napa siarane nggih Allah mboten saged. Tapi lek dosane ati niki pun dadi tekad, jadi kebiasaan berarti bersih, maka hati itu bisa manjing, artinya bisa masuk ke wilayah alam gaibnya Allah. Wa adat lan bali apa nafsu ila zalikal abdi maring mengkono-mengkono kawula sing duwe ati. Ati sing pun bisa melanglang buana, istilah bisa kemana-mana, mencari berita kemana-mana sampai ke planet Allah, sampai ke alam malakut Allah, itu terbalik. Nalika balik si ati sing pun ngelancar dan budi-budi ni kuau balik teng menungso bitoro ifil hikmati dengan berbagai macam hikmah.
Moro-moro ngerti sembarang kalir min ghairi an yu'addiya. Kalau saking tanpa yang to nekaaken ilaiha maring hikmah. Sapa sing nekakno alimun wong alim, nekakno ilmaning ilmu. Lho aneh to ngriku, tanpa enek sing nekakno ngelmuning dheweke, piyambake pun nggawa hikmah dhewe saking alam makhluk uti Gusti Allah. Mergo atine resik, ora tau dosa. Mulane wau didhawuhke kalih Syekh Ibnu Athaillah, bagaimana hati itu bisa menerima sinyal-sinyal ilmu dari Allah wong dia terus melakukan dosa. Nek dosane lambe ngono istighfar lambe gampang, lek dosane ati. Lah niku lha mboten diresina pake saged. Akhire faqala Ahmad bin Hambal salasan wa jalasa salasan. Mboten sampai Ahmad bin Hambal itu bisa diceritani saking Ahmad bin Abil Hawari ceritane hadis niki. Iki terus lungguh ngadek itu krana napa? Gumun. Iya bener ya. Enggak lungguh neh, arep pamit gak sida lungguh neh. Akhire nyampe dawuh, "Masami'tu fil Islam bi hikayatin a'jabu ilayya min hadhi." Aku durung tahu kula niki dereng tanate saya mireng cerita hadis sing aneh kaya niki kok penak menen ten jalan tol penake ngene iki niki lek sedhi jalan tol lagi masih gak tahu ngaji pokoke atine resik insyaallah ilah informasi pirang-pirang kanggo Gusti Allah lho penak lah tapi ngresiki niku jaman saniki ya angel lah cipratan kotoran niku sak nggon-nggon golek banyu resik saniki angel mbok gitu nggih. Untuk aku ini pun saat ini akan saya ngapusi kok. Bungsu dites ini kok renik-renik jasad hidup ini terus saya enten kok. Ini kaget banyak lah. Nopo malah gue lihat hati. Hati resik tuh angel. Hati jujur angel. Dan terus semua zakar al hadis aladhi zakar nahu. Dan akhirnya yang baik Arab nyanyi nyanyi gitu lah ya. Saya Ahmad bin Hambal nyalingi. Nah, tapi enten niki enten hadis. Kula nate mireng enten. Hadise ulene ngeten iki meh sami kalih hadis panjenengan. Man amila bima lima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Lha hadise gede wau. Niki enten hadis sapa wong sing nglakoni apa sing wis dingerteni. Lek kuwi wajib ya dilakoni wajib, lek kuwi sunat dilakoni sunat, lek kuwi haram dilakoni apa ditinggal mergo haram. Lah kowe makruh ditinggal mergo makruh. Nah, gelem lakoni ngoten mesti Allah bakal paring ilmu sing salawase ndek durung tau ngerti. Sumaka ali Ahmad bin Abil Hawari, "Sadaqta ya Ahmad, wa sadaqa ka syekhuka." Leres panjenengan, leres guru panjenengan. Kula saking menika ngoten. Kula panjenengan sedaya kedah yakin. Kedah teng keimanan kula panjenengan piyambak. Niki sedaya mboten ngangge teori-teori pendidikan rasional macam-macam. Teori niki lek pertemuan sekian jam mboten ngangge teori niku. Niki jalan pintas. Nggih. Niki jalan pintas untuk langsung bisa komunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi pitulung dening Gusti Allah saged bener-bener dados tiyang kang mutakin. Dengan kan sakit nampi pitedah ilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka anhu wa sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdahu wa fi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله اللهم يا غني يا حميد يا مبدو يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك بفضلك عمن سواك بطاعتك عن معصيتك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.